Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu guru, sedaya kanca-kanca ingkang kula banggakan. Saderengipun mengolah kita sesarengan ngunjukaken takwa lan syukur marang Gusti ingkang sampun maringi kanikmatan dumateng kita, saengga kita saged makempal sesarengan wonten menika lan ing kahanan ingkang sehat walafiat. Hadirin ingkang kula hormati, jumenengipun kula wonten mriki badhe nyampaiaken pidato tentang masa karantina kagem para pelajar. Coronavirus inggih punika kempalan virus ingkang saged menginfeksi sistem pernapasan. Ing kathah kasus virus puniki namung damel infeksi pernapasan ringan kados flu, nanging virus puniki ugi saged damel infeksi pernapasan awret kados infeksi paru-paru. Sinten nggih angsal terinfeksi virus corona? Ananging bayi, lare alit, lan saha tiyang kalian kekebalan salira ingkang ringkih langkung rentan kalian serangan virus puniki. Kejawi menika, kondisi mangsa ugi mungkin pengaruh. Pramila kita, kula, lan panjenengan sareng-sareng usaha nyegah penyebaran virus corona puniki. Kalian memberlakukan kebijakan wonten pundi mayoritas aktivitas masyarakat dipun lampahaken saking griya, kados nyambut damel lan sinau saking griya. Pemerintah ugi memberlakukan kebijakan karantina ingkang kedah dipun tumuti sedaya masyarakat. Dados pelajar ing awalipun raosipun mesti bingah sanget amargi pasinaon dipun lampahaken saking griya lan saged langkung dangu wonten griya. Nanging saya dinten kula pribadi saya rumaosi pasinaon ingkang dipun lampahaken kalian online nggadahi wates-wates piyambakan mila kirang leluasa lebeting pasinaon. Bab puniki ndamel kula kedah usaha langkung kagem ndereki pasinaon lan mangertosi. Hadirin ingkang kula hormati, raos bosen ugi asring muncul kedah berdiam diri wonten griya. Estu kathah sanget bab positif ingkang saged dipun lampahaken wonten griya. Nanging boten gadah artos ajeng ngicalaken raos bosen. Utaminipun ditutupipun papan hiburan kagem menghindari wontenipun kerumunan. Dipun tambah malih kalian raos was-was keajrian ajeng wicalan pengidap virus corona ingkang saya ningkat wonten Indonesia boten kejawi Jawi Wetan. Punapa malih di tengah poso kados puniki kita kedah ngelilokake pinten-pinten tradisi ingkang boten saged kita lampahaken wonten warsa menika. Margi ingkang limrahipun rame penjual takjil dados sepen. Pepanggihan kalian kaluwargi kados namung bikak sareng ugi kedah ditunda ngantos pandemi bibar. Kadang-kadang sempet kegalih kagem miyos griya sekedap kagem namung melampah-melampah. Nanging bilih dipun galih wangsul sikap kados puniki namung ajeng badhe memperlambat bibaripun pandemi. Kesimpulanipun, sedayaning lampahan puniki dipun lampahaken namung kagem memberhentikan penyebaran pandemi menika saenggalipun. Amargi sedayaning tiyang saged terjangkit lan penyebaranipun enggal sanget. Sampun kedahipun kita, kula, lan panjenengan menaati sedaya kebijakan pemerintah demi kesaenan sareng lan pandemi menika saged bibar saenggalipun. Cukup semanten ingkang kula aturaken, mbopile wonten salah wicara lan perbuatan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi pidato kang kula aturaken saged migaya manfaat kangge kula lan panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.